Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita kelompok tunggal Bakti Maus Pidato Sartan. Perkenalkan Nabi Pulau Bagas Sanjaya, Somo absen Somo. Perkenalkan Nabi Pulau Kepada Pulau Tidak Manusia. Belum absen Samuelan. Perkenalkan Nabi Pulau Juli Sabra Samutra, Somo absen Kali Doso. Perkenalkan Nabi Pulau Muhammad Rahmat Nasrullah, Somo absen Lalu Likur. Perkenalkan Nabi Pulau Daulah Jawa Iswa Absen Setelah kelas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para rawuh ingkang bogya mulya wonten kasempatan menika kawula badhe sakit caos wedaan babagan kasarasan. Kasarasan nggih menika kawontenan sejahtera saking tiyang saha para jasmani kresa rohani. Kasarasan ugi rupiaken anugerah saking Allah Subhanahu wa taala. Kersanipun kita sedaya saged nglampahi kegiatan. Kita sedaya ugi kedah saged ngreksa kasarasan salira kita. Piyambak-piyambak sadereng telat amargi wonten pepatah ingkang ngendikaken menawi mencegah langkung sae tinimbang ngobati. Dadosipun kita sedaya saged jejer prestasi langkung kathah malih kagem masa ngajeng bangsa. Kita sedaya amargi bangsa ingkang kiyat yaiku bangsa ingkang sehat. Menawi rakyat sehat mila setunggal, bangsa badhe dados sehat ugi kiyat. Mekatene sawalikipun rakyat ingkang kathah sesakitan mila bangsa badhe dados lemah. Mapinten-pinten perkawis ingkang kedah dipun dumindakaken kagem njaga kasarasan. Salah satunggalipun inggih menika olahraga. Olahraga ngrupakaken perkawis paling gampil kagem dipun dumindakaken kersanipun salira tetap sehat. Tuladanipun kados senam utawi niti sepeda. Olahraga ngirangi resiko kenging sesakit jantung, stroke ugi diabetes. Kejawi olahraga kita sedaya ugi kedah ngasriaken pola dahar sehat. Nggih menika kalian upakara daharan ingkang bergizi seimbang, ngandung serat ugi zat-zat ingkang dibetakaken dening badan. Kados karbohidrat, vitamin, protein, mineral ugi sekedhik lemak boten jenuh utawi langkung sainipun kawastanan kalian pat sehat lima sempurna. Kalian ngasriaken pola dahar sehat badan badhe waras, nyegah kelemahan ugi tebih sakit penyakit. Ingkang kaping 3 nggih menika ngaso kata saking kita ingkang langkung migatosaken penyambut damelanipun saking wonten ngasonipun dadosipun salira kraos lemes ugi kesel. Mila saking punika saribet menapa padamelan kita sedaya sepetaken kagem kendel. Dados pelajar, kita sedaya saged ngugenanipun kalian perwakis kalian bentuk pola sugeng ingkang disiplin. Kados tak kalian ngreksa pola sare ingkang cekap udakawis 6 dumugi 8 jam. Siram ugi sarapan ingkang boten lumampung sadereng sekolah, kersanipun boten kraos ngantuk wonten kelas. Ugi kala ngaso utawi istirahat, jajan daharan ingkang resik ugi sehat. Anjuran menika ugi saged diterapaken dening sedaya tiyang. Monggo saking mapinten-pinten perkawis ingkang kadah dipun tebihi karsanipun badan sehat nggih menika nebihi ses utawa rokok ugi unjukan keras alkohol satiyang ingkang ngeses merokok saged kenging paru-paru, jantung, kanker ugi tunggalipun. Sawentara punika priyantun ingkang ngunjuk-unjukaken keras utawi alkohol badhe wuru. Keresahanipun sistem saraf, sistem kekebalan badan malah saged ugi kenging sakit jantung. Satiyang ingkang sampun nyobi kagem ngeses ugi unjuk-unjukan keras badhe rumaos ketagihan.
menawi ngrumatosi ketagihan priyantun kasebat badhe bergantung kalian ses kersa unjukan keras kala masa sugengipun. Dan ugi kalian narkoba kalian dampak negatif majeng kesedane ingkang umum. Mila ampun pisan-pisan kita sedaya nyoba perkawis. Kesebat amargi sampun kathah korban ingkang pemeriksaan dening kita sedaya akibat penginan barang haram kesebat. Mekaten pidato ingkang saged kawula aturaken, mugi-mugi saged gina kagem kita sedaya. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala tansah ngreksa kasasaran kita sedaya. Nyuwun pangapunten menawi wonten klintu tembung amargi kawula namung manungsa ingkang boten luput saking kalepatan. Inggil mirenganipun kawula aturaken sembah nuwun. Wabil taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.